balen. Satemah loro as moro Kompak ta? Ayo kudu di. Piye Mas Gading rasane iso bareng? Jan. Iya ya. Istimewa. Mbak Tatin, iya. kalau lagi ngeten niku dadi kelingan masa kelam. Lah ngapa? Dadi kelingan sing ora-ora. Gue ra iso beken. Saking Belgedes Farm. Farm. Gades Farm. Iki ana tali asis 100.000. Oje, menika anu apa pinangkani niki mau wonten sambel kemangi. Sambel kemangi. Sambel kemangi. Iki mau sing sindene sing maju. Sing iki rada ungu-ungu tua-tua saiki sing enom-enom iki. Ah nggih. Heeh, Sing sing enom-enom nom-nom. dunggahke. Sing gawane kotak apa? Heeh, kawan. Gawan kotak. Heeh. Tak tendenge karo gawanku iki. Oke. Sapa? Iki lintang karo Oh, ben heeh. enom-enom kabeh. Iki gawan kotak. Setanan ya, Ding. Kaya ngene kok setanan. Lah gawan kotak. Yuk maksudnya iki Ayo, Mbak Mega. Mbak Mega sama Mbak Sama Mbak siapa? Laras ya. Laras. Wah. Monggo. Nah, kalau ini sepantaran sama aku. Ya mulane tak bandingne karo iki. Saiki wong telu kok. Piye carane apa ki jenenge? Apa? Merayu Mas Gading. Oh ya. Ki aku melu-melu ra. Rasane tuwa. Iki kanggo bawa apa ngono, Mbak? Apa bawane kadung tresno ya kena. Oh iya, rembukan dulu. Pinangkani apa ki mau? Apa sambel kemangi? aku Sambel bawa kemangi. ki. Sama Oke. kemarin Nah. Mbak Tati. Iya, maksudnya bawane kalian yang apa? Oh iya. Iya, bawane yang kalian bawakan nanti sambelnya kemangi kita bersama-sama. Bersama-sama. Oke. Aku tak golek cowek sih. Napa bawane? Bawane Asmarandono. Oke. Mas Gading nanti menilai ya. Oh, Biji deh. Suaranya ya. oke. Ini mesti ya menangnya lintang apa-apa gading lintang nanti yang tua ora kanggo iki ya. Tua Ya yang aja musuh ngono, tua. aja marah-marah ngono to. Sampeyan ki nek gandengane lho kuwi. Blangkon biru kuwi mau. Iki to wah wis padha-padha eleke sing karo belangkon biru iki. Ra krungu nek yang ngene iki ra krungu. Ting. Dadi ke Tin. Oh, Aku ki gumun lho. apa? Karo kostumku iki. Piye? lah ya coklat. Coklat Krem aku wis biru. ben. Aku Jan, ro bojoku. kaya apa iki? Sesuk lambine sodane diobong wae lah ngopo. Ireng tenan kowe. Ane ya wis ben ya. Bleb-bleb ya. Iki ana prodone sojane. Aku dadi isin to iki aku. Asli kuwi Pak De. Hah? Asli. Asli to. Lho, Aku apa? soalnya ngopo? Napa? Ngene iki ben ketok ora patiya mempesona, Pak ora patiya apik ya ben. Ya iya. Ngilangi rasa cemburune ibumu. Bel, Pak. Hah? Bel nek elek nggih elek mawon. Kowe ra Ya ngono. iya kuwi. ngono ya Mbak ya. Hah? Kowe sak anakku karo wani-wani raku. Boten. Banting. Lah nggih wengi ape. Aja dibanting Om. Iki engko ora trimo. Lah apa? Oh, Ndek. Aja dibanting nek ora trimo mburiku lho. Wis kereng. Ndek Lah aku apa Mas. ora trimo? Wis kereng nganggo anting-anting barang wisan lho. Arul. Ya kayak bapakni. Bawa suka sapa sih Mbak Laras ya kena ya. Laras. Rino wangi. Ampun ngoten, Pak. Kula salting lho. Kowe ya aja ndemok aku. Kowe aja meden-medeni kowe. Kuwi ora salting ning Ora ya kudu Gila, ngono ya, kuwi. Aku biyen diospek pake iki ya ngono kuwi aku. Ora apa-apa saiki ganti dospek. dadi yati. Jos. Pripun Mas Gading? Sip. Oh sip. Sip. Nek umpamane dibiji pira ya? Biji. Biji. Ketok iki rawani biji soalnya iki nek arep biji iki engko kono kene anu biji aku wae ya. Oke. Oke. Bijine nol wae iki ya. Iki titi biji pira Mas? Mbak Laras? 8,5. Oh 8,5. Kan Podo. dadak nganggo setengah barang ki mbok digenepi. Wes, genepe sesuk. Ya pisan Kas. Tanpa
Bocah enom suarane apik. Ndek pacar dong, Mbak? Dereng, Mbak. Mbak menali Bapak Ibu mriki kagungan putra nggih, Mbak nggih. Oh, Ditawake. Tawa ae. Apa ya ora apa-apa. Panjenengan kelas pinten, Mbak? Nembe semester kalih, Mbak. Oh, sudah kuliah semester 2 Di Institut Seni Indonesia. Oh ya, sekolah sik wae, aja pacaran ya. Pangestu. Aja tiru dalange, gonta-ganti pacar ora. Nggih, mboten, Mbak. Aku ki ngopo ae kok melu ki? Kok langsung mendelik aku ya? Lah apa ora? Lah aku ki ngopo? Pacaran ora? Lah iya. Lah ya wes kok. Tim, Apa? lungguh bendo nyanyi. Ah, Iki sing moderatori aku, bar iki ganti Oh, iki, iya. bar iki ganti ngono. heeh. Kowe sing lungguh meneng wae anteng diam. Apa Ayo mau Mbak, lempoh ya, Mbak ya? Mbak Mega ya. Kayung yun marang slirane Lembut ya, Mbak. Lembut. Heeh. Cicine. tansah kumawang netra Bijine pira Mas Gading? hah? Bijine pira? Wuh. Ora molo aku kowe. Tante ning mburi pacul gundulmu. Pira Mas? Ayo. 9, 8,5. Piye sing ndi konsisten? 8,5. Oh, 8,5 padha Oh. Mbak Laras. Padha. Mbak Mega masih sekolah? masih Kelas Mbak berapa? Tatin Kuliah? nembe kelas 3 SMK Oh, sama. sama Sama, ini juga nggih sama nggih sama Sama karo kowe nduk. Wah, jan wis. Aku sekolah 8 tahun ra munggah-munggah. Kok dadi deg-degan tuh aku. Mbak Mega sama Mbak Lintang sama. Sama. Kelas 3. Ini juga sama-sama mantan dalang. Aja diomongin sapa-sapa ya. Oh. Dalangnya udah tudut ya. Ayo nak kok. Ya saiki Mbak Lintang, saatnya Mbak Lintang didengarkan Mas Gading. Tadi Oke. yo mantan datang. Sopo? Aku Mbak Lintang. Jroning ati. Apa, Mas? Kadang tresno. Sadirono tan liya ngono. Kamu Tan liya. karo ngrayu ngono lho. Sing iki. Ya ora apa-apa nek kowe gelem. Aja ora ono staminane. nglayu aku pangan tenan kok. Ora apa-apa malah nyenengke iso momong. Wah, bener. Ya ta, Pak De. Piye Ora ono Ora staminane. nek nggone. Ya wis karo opone sing kowe yakin arep iki ora karo dalange. Ngopo Tin kowe iki mau arep-arep rezeki kok serik. Iki kan Mas Iki ngopo boyo ben. sing ditenteni iki Mas Gading karo Mbak Lintang. Nah iki kan ben carane kan lama tidak ketemu biar chemistry-nya tuh terjadi lagi ngono loh. Ah. Kowe semikir. Rono, Galak ya kan. galak ora sida aku kok. Aduh iki marai geger ora ya Mas Gading? Ora tau aman to Mas Gading? Yo, Ben nek padu ya boh aku ya. Ya aku ming delokke lho, aku ming delokke ya. Tanti ya ngono. yo. Tan liya. Sing dimatke dalange ya duwe iki. Ayo terus ke yo. Kandangmu. Tan liya Piye, piye? amung sliraimu. Sliramu. Sliramu. Raimu, Slirno, Mbak. Sliramu. Sliramu, baleni Mbak Lintang. Biar ngopo Mas Gading? Kosek le anu ki engko. Apa Apa romantis kaya Wis ora ah. Tan liya
tan liya bener kandamu Kembang. Kembang telekan. Oh saya golek sing apik mau ndi yo. Tan liya Ono sing omong- apik kok. Mbak Lintang. Boyo dalam Tan liya omong sliramu ra kandamu. Oh. Nah, Tan liya omong sliramu. tan liya among seliramu. Pak Kemat yang ngisar sama Mas Gading. Sumber. Lah kowe, lah bareng-bareng. Ayo. bareng Oh, bareng ta iki? Bareng. Oh ya. Aja kleru meneh. Sateman. Ora. Sate. Ayo Mas Gading ndang Ayo toh. Oh ya, hah? Dah. Angko sel ndang metu kok disusu-susu. Maksudnya Ya, alon-alon. Dang metu. Maksudnya Dang si- nyuwara. Oh, suarane maksudnya kok. Oh disusu-susu. Ayo. Ya. Sate. Ayo. Yo. Satemah lo. Enek guru Oh ya, lagune. yo. Ayo balen. Satemah lo ro as moro oh. Kompak lah. Ayo kudu di Piye Mas Gading rasane iso bareng? Jan, Iya ya. istimewa. Mbak Tatin, Iya. kula iki nek ngeten niku dadi kelingan masa kelam. Lah ngapa? Dadi kelingan sing ora-ora. Apa? Ya ora Kowe apa-apa. kelingan karo sapa? Kowe apa iki? Duh, anu duit mawon ngoten lho. Oh, kelingan biyen. Kowe apa? Kam, mereka iki lho. Kabeh kok dodo kelingan. Aku kelingan karo sapa ya iki? Karo iki. rak aku ra sudi tok kali ini. Lah, dalan. Menika didhawuhake nganu sambel kemangi nggih wonten pamondutan sambel kemangi. Iki jogete bareng-bareng. Sadi Mas Yu. Yo. Nah, Iya. nah, hop. Aja kemajan mundur Lah pundi? Oh iya Oh iya. lah. Hop. Manut manut. Kok manuk-manuk Oke, iso apa Pak? kowe to? Oh, muni manut kok manuk. Manut dawuhe tiyang sepuh kok, Mbak. Weh, aku dus ora urung sepuh aku. Lah, siwa. Pagel setengah-setengah. Mampu. Mau urung dibisi ya, Mas? Urung. Pira bisine pira? 10. Wah. Iya toh. Kok tega sih kamu, Mas? Loh, justru ini yang dua hanya 8,5. 8,5 kamu 10 10. sendiri loh. Kamu Oh, gitu. Kamu mau bilang apa? Oh iya, terima kasih. Iya sama-sama. Alah. Kayak Hai. Kurtine biji 10 we langsung. Nah, aku dikei pira-pira ya tetep. Ya. Joget.
surat saya. Apa Mbak? Mas? Apa? Kerry kok gimana? Kerry, Mas? Terima kasih ya Mas Mbak, ya. Mbak Laras, Mbak Mega. Lah. Nah, Waduh. terima kasih. Terima Mas. kasih. Dari Mas siapa? Mas siapa? Mas Wikan. Oh yang Oh, tadi yang request. tadi. Oh, Yang iya. tadi. Terima kasih ya Ampun. Mas. Masih muda ya Mbak Masih ya? muda ternyata ya. Laris. Ya, aku membacakan selanjutnya Mas Nggih, nggih, Gading. monggo, monggo. Dari keluarga besar perantau Ikatan Keluarga Pilangrejo Jabodetabek. Menika nyuwun lagu Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Lintang Kairo. Oh iya. Kagem Oh, siap. teman-teman alumni SMP Kedungpoh ya. Dongpo. Tahun 84 saking kula ngatijo atau unik. Kordes ngelipar, sembah nuwun. Oke, ini juga ada dari Pak Wakijo Ngangkruk. Nyuwun lagu Rondo Teles. Nggih, dadi Rondo Teles iki ana loro, Mas. Ning nyawer Rp100.000. Oke, sebelum ke apa namanya? Kembang Rawe mungkin Rondo Teles dulu apa Iya. gimana? Rondo Teles enggak apa-apa kan? Yang bisa Mbak Oriza ya, Mbak Mbak. Oriza. Ika bisa nggak Rondo Teles? Oh iya, Mbak Oriza maju. Mbak Oriza. Duh kanca-kancaku wis tekelan sirah kabeh iki. Piye iki adik pinangkani ora? Di joli wae. Dijoli ya. Nggih. Kembang Rawe ya. Oh, berarti Kembang Rawe ya. Kembang rawe iki mau saka Pak sapa? Ora gubuk asmara, Dik. Oh, gubuk Oh, asmara tadi iya. ada. Enten gubuk asmara. Gubuk asmara Sing sama. saka nggone Pak Lurah mau ya ono lho sing Tiwul Gunung Kidul terus Ya. karo apa mau Mas kuwi sing Pak Lurah membaca tadi ya. Oh, Iya. ming Tiwul kuwi sing ono gambar-gambar iki lho, Mas. Yes, iki mau dipinangkan iki mau. Nggih niki apa dulu? Kembang Rawe Kembang Rawe dulu. dulu. Nggih mboten napa-napa, Kembang Bang Rawe Rawe. dulu. Nanti Gubuk Asmoro Gubuk bisa Asmoro, sama nggih. Mbak Ika sama Mbak Oriza ya nanti. Nggih niki nggih tesih enten anu framen ketoprak. Oh lah iya. Sing Masih enten ada. edan. Ya. Masih berlanjut. Anu Nggih. manobong ya isih lho iki. Oh iya, ono mana bong. Oke, monggo Kembang Rawe konco-konco bersama Mbak Lintang Kairo.
Ayo Lita. Ora becik kanggone para wanita. Kembang rawe iku paring pesane. Dene bang rame becik tak tinggal wae. Terima kasih, sampun ngaturaken buat IKPR. Matur sembahun. Nah, niki Mas Gading apa? Dalem pripun Om? Mas Alesya Malaika Adiatma mau. Nggih. Mau nyanyi ya? Anu Manobong. Betul, mau nyanyi Manobo. kayaknya. Oh, nggih. Iya, Mas, Mbak apa Mas ya, Alesya ini? Cowok apa cewek Gak ya? tahu ya, Mas Alesya Nggih. Malaika Adiatma. Nggih. Masih nggak atau udah pulang? Oh ini cewek ya?